Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mau tampil di New Bejo Budoyo dengan kesenian Bujang Ganong. Terima kasih sebelumnya yang sudah subscribe, dan yang belum silakan subscribe di channel POWB. Semangat untuk menguri-nguri budaya Jawi. Sukses. Terima kasih untuk subscriber semuanya. Dan jangan lupa untuk ikuti giveaway di 30.000 subscriber. Halo, makasih. Assalamualaikum. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Jeneng saking Pati Busana tumuju ning sasana pagaranku. Nggih, punika Pati Bujawa Anoto. Dutanipun Sang Prabu Kala Siwandana kang kautus tumuju ing Kabupaten Kediri badhe anglawan Sang Hyang Ayu Dewi Sangga langit. Nanging ana ing tengahing alas-alas utawa alas kang kuat kaliyan kuat. Alas kang wigit kepati-pati. Kabeh kal dening dutanipun Sang Prabu Siwabara. Iku beri kau patik semua kuka. Awas. Top bagus patik mencoba mengsenat jono cilik nang ketika tiasani. Patih kang sekti mondro gunung Kadipaten Kediri Anggadah Putri Putri Kang Ayu Ning Sunda Langit Akeh Para Raja Raja Sewu Negara Badhe Boyong Sang Hyang Ayu Dewi Sangga Langit Nanging Prabu Kala Siwandana kang wijil saking Kadipaten Ponorogo. Aduh diceplasi to. Hei, sing jaranan iki kok kaya eh rupamu iya iki. Apa? Ya ono. Ya ono. Preme dadak. Ora, modele kok ranteng. Ya. Ana. Wis wis. Wayahe yo. Ora krungu kok. Thank you.
Raja Budaya. Labersio. Jenenge kempul samane tabuh kempul.
lho. Lah koncone sampe modar lho kok ngene. Lah atraksi lho, Dik. Rasane ngerek pancing kok. Lah piye atraksi payo ngene-ngene. Ya, ngene-ngene awake iki melu. Awake melu. Nah, ya. Kesel diombeni, diombeni. Diratakne, diratakne. Heeh, diombeni, diombeni kesel. Wes, wes. Wes. Yo saltone, saltone. Ya Allah. Pintermu nek salon-salon ndi? Salon ndi? Salon ndi? Salah dhewe yo lah. Iki bocah e pi. Eh? Masuk. Kita mau main putih. Yo, ya Allah, sekolah luar biasa. Putih piye, yo ireng koyo silat dandang lho. Ireng koyo silat dandang. Nyapa? Wajah hitam jadi putih ki nggawe anu sabun pon. Sabun pon. Heh. Iki kayak kliwon lho. Heh. Kliwon nyapa? Ora pasaran tadi ora dodol tadi. Eh, aduh ngene gum salam urung. Urung ngene acarane iki apa iki tok e? Tok. Masa aku? Yo. Assalamualaikum. Yo sik to. Salam, salam bisik ge. Salam bisik. Nggih, Le. Yo. Hei. Assalamualaikum. Nggih. Salam iki sing apik lah, Kyai lu ben. Iya, engko tak salam sing apik. Salam sing apik. As nyapa ora kuwi? Sing yo penontone dijawab sing banter yo to. Asal. Aku ora ngomong kowe omong dhisik. Ga piye, Bro? Meneng kok ngusur arahku meninge kok ngono. Loh. Lah, bodho ngerti apa iki? Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Eh, sahur masih banter oleh pahala kok. Wis disahur. Aja gatekne munyuk sitok iki. Kowe dosa nyok ra. Ora jawab salam nggih. Iki wong tendangan nek blas ae kok. Lah piye? Lah piye aku salam rambok, rambok sahur yo. Sahur rambok. Sahur yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, terpatu. Nggih. Napa kowe? Napa? Ya wis nongnya salam. Anane ku Arjuna. Perkenalkan? Iya ta, Bang? Salam, muka perkenalkan. Kenalan sih lagi salam. Ora kok tajam tapi. Bagus, wali tajam. Nungguin ya.
perkenalan kok. Ya meneng kabeh nungguin ya. Assalamualaikum warahmatullahi. Dek, aja krasa ngising. Watune ganjel ngene lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Semuanya yang ini hadirin, hadirat, katoke mlorot. Orang ngono, Dek. Hadirin, hadirat, pasofirin katoke mlorot, ngono lho. Lah, ngono bener. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi masyarakat Desa Sidorejo ngapa? Hah? Enggak. Wes kowe gak iso gak ganuan pondok aku ta. Aku ganuan pondok, Dek. Nggih. Assalamualaikum. Lah iya ta menang lagi. Arep Dek, arep yasinan iki ngono kuwi. Ayo. Nggih, niki. Nggih, niki acarane napa, Pak? Hah? Oh, tak cokli ya? Tak cokli. Pincok. Gak apa. Cokli pincok. Ligi. Ligi yang li. Maneman jenis. Iya. Masa acara sunatan? Tak kira lek. Anu, piton-piton. Oke, mungkin Pak Sofirin. Lah Pak sapa dek aku ora ngono lho. Pak Wali Matul Kitan. Oh, nggih, gumki Pak Wali Matul Kitan. Semoga menjadi anak saleh. Oh iya. Lah sapa jeneng aku ora roh. Sing sunatan jenenge sinten, Pak? Ali Usama. Nggih, mugi-mugi Mas Dik Ali Usama anu kicuke ndagari. Gumki Dik Ali Usama dari jajak romboke. Aja ngono lho. Ya urung garing urung kena dijajal. Lho perbane sik muter ning kene. Kan saiki kan kitanan modele anu anyar. Kowe ro. Ngetoke ya apa? Arit. Dijaning sik. Nah, dibendung. Oh jejer-jejer. Tok. Wek modot dhewe. Pak Bu, lek ajeng sunat monggo wonten anu calake. Lah kowe amamu ngetok anu kok digawe apa jenenge ngetok apa kek sapa iso kacuk piye to sing marahi sapa anu wingga lah kok aku wis muni anu lho dek kok isi kok cah cilik iso muni acuk acuk lha ya dek kowe duwe sapa iso iki ho lah kuwi duwe kok iso duwe ya lanang ya lek ye ayo dang ganungane wes dongane. Aku wis mau. Kowe lek randungane rada sawer lho. Mugi-mugi Dek Ali Usama Eka jadi anu anak yang soleh berbagi bagi nusa bangsa dan agama. Amin ya robbal. Mugi-mugi Dek Ali Usama apa ya? Lali ya. Oh iya. Ndang diketokne. Ndang. Anu tak. Heh? Tak. Ya ora apa-apa ndak entek. Ayo. Kita akan bisa mencapai terangkat ke kalian.
kehendak Allah. Kuwi kek sing masang kowe dhewe. Salah bener yo. Eh, amur. Dek aja ngono. Rene tak warai. Orang yang ngono, ini apa lah? Orang yang ngono, lebih kau ni sopo atau gua gini nunggu je? Gua ni sopo. Oh iya, begini sahaja anak elok dek, sing duwe. Lah iya, terus kenal tak bangi? Ini gak boleh kita ambil. Renio, tak ambil. Gak boleh yang ngomong ya, Rene. Abdi. Yo. Dewi, oleh kau ngendi kayak rupa ada kumpel ngono? Oleh kau ngendi? Menyok bejo gitu ya. Sekarang kita bersa Indonesia. Jual main kau nesul. Alah, alah, salah ber. Ya Allah, ya Allah. Begini apa tu de? Berongi apa? Karo de. Kutu ana wit jenis apa? Bokong. Oh, bokong yang mana kita? Boh. Tawari notis. Di mana terus? Dari hitungan ketiga, kamu akan tidur. Satu, dua, tiga. Gomi. Dari hitungan ketiga, kamu akan berdiri dan lupa namanya. Satu, dua, tiga, berdiri. Berdiri, relax, relax. Oh iya, tik. Kamu akan berdiri dari hitungan satu, dua, tiga, tik. Berdiri, lupa namanya. Jenenge apa mas? Lagi mas Taitu itu goblok. Ya, Taitu. Ya. Orang harus jenenge. Tak kono jenenge. Mas. Ora roh. Jenenge apa? Ora roh. Jenengmu iki Solikin, perkenalkan jenenge Solikin.
Perkenalkan Bapak Ibu, nama saya Solikin. Iya dong, Solikin dong. Nah, iya, jenengku Solikin saiki. Terus kamu dari Tuan Tiga tidur. Orang yang ono loh, lah aku mbok hipnotis, baturi turus mbok nungguin ono loh. Hei, dek, Reno. Pasar rumah tangga semua, semua berpakaian di batas.